Wau to kocap cari to ing kono to wau ngambil panggung sanes panggenan. Menika jampi nglampahan kok sering ngelakon. Yen efek menika wonten selinganipun setan-setanan. Yen Cinandra menika setan manggenipun wonten ing alas Tugulana critanipun. Menapa to jenenganipun alas Tugulana menika alas isinipun kayu pengrangkul maringkut-ringkut dening kayu critanipun. Isinipun ayu-ayu Banaspati Kendrawata tekanan sapenunggalane isinipun alas Umilang-liung yen Cinandra ratuning perkasakan menika Gandalaraja Sala wonten ing ringgit kula menika ramanipun Durah Ki Petruk Udawara ning wonten ing wayang ebek menika namung ramaning Indang para Indang yen Cinandra geging Genawa sagugu keranggon gedene yen tutuk mangap-mangap kadolenging guwa yen gadil pating srengalas sedekah-dekah dawaning gadil landhepipun gadil kados Trisula Triskalane telu sloka gaman telung gaman landhepipun gadil yen mripat mensra kadya surya sakembaran yen nyewaran gembluduk kadya gluduk mangsaktika yen madhalipun Grawa saking Wanatugurana dolo-dolo critanipun. maju. Bojreng pangtawa gelap beli selamat lakune. Aduh, aku senang orang kaya sore saiki alhamdulillah dipun paringi terang sore. Iya, aku bisa pentas nang
paksa barang tengah. Ya senajan tanggane cewek tuh pitu kali kalau loro kali. Iya. Ning ya ora paham. Sing jenenge sing diajak kersang ngormati utawi ngundang rombongan grup aku kabeh. Alhamdulillah pada waras kabeh ora ketak menayagane ndrodoni. Kali pitung berdiri. Ya. Di adikku di. Bosing adiknya bosing nanti lah. Kalau mau diborak dalangnya malah budalan gembuduk dok ya. Dalang dalam bermoni cengengnya satu. Dalangnya nama derjai. Ya ikut gagasi untuk dalangnya kalau mau dibosing mau apa. Iya. Iya dinai saiki pentas nang kompak sabrang tengah di ngormati utawi ngguyubi undangane Bapak Rahmat utawi Bapak Haji Sudiro. Iya sing mentas nyepiti anake wingi apa wingi ya. Kanthi lancar aman waras selamat alhamdulillah bisa ngundang nyongsak rombongan di. Iya. Nyotor arep padol sekarang. Anu masih dalam kalau esok kangen-kangen alas kakak pindah sing suki sekarang lor bagi pun dari kabean. Iya deh, orang susah Anda sing akeh-akeh di meregane sing namburiake waktune wis cendhek di. Ki dheweke sing duwe sing bagus 17 rekanan. Iya, adine aku karo kowe bagus ora linggo. Selawase urip blas ora tau mampu Jumat. Jumat tangan sing ora ngerti wong gumin ki garu. Garu di oh iya. Yo Ki, siki adine kaya apa? Kon mari ngene Ki. Yuk. Iya. Ya. Para adik-adik mantan mundur seperti saya. Pada mundur seperti iya. Iya. Sakale jagani man sakale. Yuk kita berjalan putri. Turunggo putra ngesti biroyo rugi. Syukur sing gelem nangkap. Ya, oh. Yo, siki asalane iki. Aku sih bener-bener jajan yo. Kok te jaluk pikiran ke. Wis sapiane metu dingin sapiane.
aku jaluk mimi cucu.